Bismillahirrahmanirrahim. Toha ma anzalna 'alaikal qur'ana litashqa illa tazkiratan liman yakhsha tanzilam mimman khalaqal arda was samawati al-ula. Ar-Rahmanu 'alal arsy istawa lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahtas tsara. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamus sirra wa akhfa. Allahu la ilaha illahu lahul asmaul husna. Suratul Toha makkiyatun mi'atun wa khamsun wa salasuna ayat, termasuk surat-surat makkiyah. Gini ku 100 lan 5 lan 30 ayat. Au arba'una utawa termasuk 40 wasnatani, berarti 140 kalih ayat utawi 130 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Toha. Maknanipun Toha sing paling dinut banyak mufassir, Allahu a'lamu bimuradi bidzalik. Uta Allah langkung pirsa utawi pirsa bimuradi kelan kersane Allah bidzalika kelawan sing dikersakno Toha. Ma anzalna 'alaikal qur'ana litashqa. Ma anzalna ora nurono ingsun Allah alaika ing atase sira Muhammad. Ingsun ra nurono Quran ning kowe Muhammad, Al-Qur'ana ing Quran ya Muhammad hi Muhammad. Litasqa supaya dadi berat sira, supaya dadi repot sira. Litat aba tegese supaya repot sira utawa berat sira bima kelan perkara faal ta kang lakoni sira. Ba'da nuzulihi sause turune Quran. Akhirnya sing termasuk repot mintuli qiyamika saking suwene qiyam sira, jumeneng sira utawa ibadah sira. Saking suwene ibadah sira bisolatil laili kelawan nglakoni salat bengi. Ai khaffif an nafsika tegese ngringakno sira an nafsika saking awak dhewe sira Muhammad. Illa tazkiratal liman yakhsha. Ai lakin anzalnahu tetapi ne nurono ingsun hu ing Quran tazkiratan krana ngekeki pepenget ngekeki iling-ilingan nggih ngekeki memori ulang nggih iling-ilingan bihi kelawan Quran ngelingno ulang to ngelingno ulang ngekeki pepenget liman maring wong yaksa kang duwe mental khusyah sapa man kang duweni mental khusyah kang duweni wedi sapa man ya khofu tegese wedi sapa man Allah ing Allah. Tanzilan utai Qur'anu kelawan den turono badalun nalafzi bi fi'lihi an-nasibilahu kang nasabna maring lafat tanzila mimman saking zat khalaqa kang menciptakan kang gawe kang mujudna sapa man al ardo ing bumi was samawati lan zat sing mujudna pira-pira langit al ula ingkang dhuwur utawa ingkang tinggi jam'u ulyan ka kubra wa kubar. Wa ta Allah ar-Rahman iku Allah sing Rahman alal arsy kang ing atase aras. Wa ta aras fil lughati ing dalam lughat sarirul maliki iku dadi singgasanane raja. Istawa iku istiwa sapa Allah, istiwaan kelan istiwa, munggah atau bertakhta yaliku kang layak apa istiwa atau bertakhta bihi kelan Allah. Lahu tetep kedhe Allah mau te apa wae fis samawati kang ing dalem pira-pira langit wa malan apa wae fil ardi kang ing dalem bumi wa malan apa wae bainahuma kang antarane samawat lan ard minal makhluqati sing pira-pira makhluk wa malan apa wae tahta tsara kang ana ing ngisore tanah paling dalam nggih wa te tsara iku aturabu iku lemah annadiyu ingkang lembab ngene tanah paling dekat kerak bumi niku. Wal muradu te perkara kang den kersakno iku araduna sab'u iku bumi sing 7. Li annaha li annasara iku tahtahu utawa li annaha krana sak temne al aradin as-sab'ani iku tahtahu tahtas sara. Wa in tajhar lamun banterno sira bil qauli kelawan pengucapan fi zikrin ing dalam zikir au doa ento doa. Fa wa mongko te Allah ghaniyun kudat sing semuge anil jahri saking banter-banteran bihi bil qauli. Mergane fa innahu mongko sak temne Allah ya alam iku pirsa sapa Allah pirsa asirra ing barang rahasia wa akhwalan barang sing samar minhu saking ikilah al-qauli Aima tegese pirsa apa wae hadatsat ingkang bebisikan, ingkang gumrenjet bihi klan mau apa nafsu apa ati.
wa malan perkara khatara ingkang melintas ta gumrenjet apa ma walam tu hadis lan urung ngomong napa nafsu bihi iklan ma mulane fala tajhad mongko aja mayahno sira nafsaka ing awak dhewe sira bil jahri kelawan bantere ndonga utawa bantere zikir Allah utawi zat sing nurono Quran iku Allah la ilaha ora ana pangeran kang wajib disembah iku maujud illahu kecuali Allah ya sekali dalan ngisane la ilaha ora ana pangeran kang wajib disembah iku maujud illahu kecuali Allah lahul asmaul husna lahu tetep kedhi apa al asmau te pira-pira asma moga-moga lahu tetep kedue Allah al asma utawi pira-pira nama utawa pira-pira sebutan ya al husna ingkang agung ayat tis'atu tegese 9 wa tis'una lan 90 al waridu ingkang tumeka biha kelawan al asmaul husna apa al hadisu hadis wal husna uta lafat husna iku muannasul ahsan iku dadi muannase lafat ahsan wa hal ataka haditsu Musa wahal atakalan teman-teman teko ka ing sira Muhammad apa hadis Musa apa cerita tentang Nabi Musa utai hal iku bimakna qad idra analikane ningali sapa Musa naron ing nar ing geni utawa ning api suluh api ini faqala maka matur sapa Nabi Musa li ahlihi maring bojone Musa limraatihi tekse bojone Musa kusu menengo sira guna ing dalem kene wadzalika uta mengkono-mengkono ikilah wujdanin nar ketemu geni ini iku fi masirihi ing dalam perjalanane Musa min Madyana saking Madyan taliban hale wong sing menuju Misra ing Mesir ini sak temene ingsun anas tu ningali ingsun absor tutukse ningali ingsun naron ing geni la ali menawa ingsun ku atikum bakal nekano ingsun kum ing sira kabeh biha kelawan minha saking nar bika basin kelawan sak dumuke geni sak laten tegese sak nyunyukan cara Jawa niku sak potongan sak nyunyukan nggih sak nyalaan niku firaq sifati laten ing dalem kepalane sumbu uplek niku au udin utawa kayu au ajidu utawa metu ingsun ala nari ing atase geni hudan ing petunjuk hadian tekse petunjuk ya dulu nikang nunjukna sapa al hadi ne ingsun ala tariqi ing atase dalan wa kana lan ana sapa Musa iku akhtaaha iku kesasar sapa Musa ha ing tarik li zulmatil laili krana petenge bengi wa qala lan dawuh sapa Musa la Allah ing la Allah mergo li adamil jasmi krana ora anane mantep biwafail ahdi kelawan nuhuni perjanjian falamma ataha mongko semangsane nekani sapa Musa ha ing nar wa ya te sajarah iku sajaratu ausat iku wit ausat nudia mongko den undang sapa Musa ya Musa he Musa ini saat temen ingsun bikasril hamzah bitakwili nudia bikila fatihah bitakdiril ba ini saat temen ingsun anayo ingsun takkidun liya mutakallim iku rabbuka iku pangeran sira fakhla na'alai mongko nyoplok sira alaika ing sandal loro sira innaka bil wadil muqaddas tuwa saat temen sira Musa iku bil wadil muqaddas iku ana lembah sing suci sing disucikno ail mutahhari tegese lembah sing disucikno awil mubarakati lembah sing diberkahi tuan tegese lembah tua badalun au asubayan bitan bin watarkihi masrufun bi tibaril makan wa ghairu masrufan ditanis bi tibaril bukah kelawan ngitung tanah ma'al alamiah sertane alamiah wa ana ta ingsun Allah ikhtartu iku milih ingsun ka ing sira he Musa ming kaumika dibanding kaum sira fastami mongko ngrungokno sira Musa lima maring perkara yuha kang den wahyana apa ma ilaika maring sira minni sange ingsun innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis sholata li dzikri innani sak temen ingsun ana ingsun iku Allah la ilaha ora ana pangeran kang wujud iku maujud illa ana kecuali ingsun fa'bud mongko ibadah sira ning ingsun wa aqim lan nglakoni sira as-sholata ing salat li dzikri krana eling ingsun fiha ing dalem salat pun kula terangno nggih niki masalah termasuk surat sing kula pilih di antara surat-surat sing pun kula waca ten mriki surat Toha. Biasanipun dalam riwayat-riwayat hadis termasuk paket niku surat Toha kalian surat Yasin. Banyak riwayat keunggulannya surat Toha termasuk wonten riwayat
riwayat hadis ya. Niku bahwa Allah Ta'ala itu sebelum menciptakan langit dan bumi itu yang dibaca surat Duha kalian surat napa? Yasin. Inna Allah Ta'ala qara'a Duha wa Yasin qabla ayyakhluqas samawati wal arda bi alfi amin. Sebelum 2000 tahun menciptakan langit bumi itu Allah Ta'ala gadah tradisi maos Duha kalian Yasin. Tentu hadis itu riwayat ya, tersebut dalam riwayat ngoten niku ada yang setuju ada yang enggak. Tapi sudah menjadi tradisi ulama bahwa surat Yasin Toha itu punya posisi khusus. Niku dari segi riwayat. Terus dari segi makna kalau terangkan awa ilus suwar niki ngaji ilmiah riyen ya. Awa ilus suwar kados alif lam mim Toha Yasin Nun dan sebagainya. Untuk amannya memang hampir semua mufassir itu sepakat ditafsiri namun Allah a'lamu bi muradi napa bidzalik. Allah langkung pirsa. Tapi untuk Yasin dan Toha itu hampir semua ulama meyakini maknanya itu ya Muhammad. Jadi begini ya, wonten awail suwar yang maknanya itu kira-kira dikatakan Allah saja yang tahu itu pantas. Misalnya kados kaf ya ain napa son. Mergo repot, kakean mikir repot. Tapi untuk Toha dan Yasin niku secara istikmali itu keyakinan ulama tetap Muhammad. Buktinya secara istikmali misalnya teng tiba nggih, ala Toha Rasulillah, ala Yasin Habibillah. Artinya secara istikmali ya sudah didedikasikan, sudah diperuntukkan sinten Kanjeng Nabi. Dadi muni Allah sing pirsa diprakteke wis dienggo. Prakteknya secara istikmali Toha dan Yasin sudah diperuntukkan sinten Kanjeng Nabi. Buktinya kita nak semaca selawat ki ala Toha Rasulillah ala Yasin napa Habibillah. Apalagi secara siakul kalam nggih, secara siakul kalam nggih setting ceritane niku jelas-jelas menunjuk Muhammad. Misalnya kados Toha ma anzalna alaika ing atase sira Toha ka Al-Qur'an dan tentu orang yang kena khitab ka itu yang terkait Quran tentu sinten Nabi Muhammad. Jadi sebenarnya bisa ditebak kalau secara istikmali Toha mesti mengarah atau menunjuk sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah cuma mulai riyen wadate wong salaf ku tawadhu. Daripada resiko keliru semuni Allah a'lamu bi napa bidzati. Iku tradisi tawadhu. Tapi kemudian yang ironis, teng kampus-kampus tradisi Jalalain itu dikritik. Jadi termasuk kemalasan berpikir, ora wani nebak. Itu kan justifikasi jadi pembenaran kemalasan apa berpikir. Kalau sering debat dengan dosen-dosen, Pak Bah, kemalasan berpikir kok didukung. Ya, jawabku gini, kamu spekulasi kok minta didukung. Kamu yang berani nebak artinya itu juga spekulasi. Spekulasi sesuatu yang nggak perlu apa didukung. Ya sama. Iya ya sama. Yang anak ini ya tidak perlu didukung. Jangan katakan kalau kamu berani memikir itu terus berani benar itu enggak. Orang berani berpikir itu artinya berani spekulasi. Wani spekulasi bahasa kasare wani ngawur. Paham ya? Paham ya? Wani spekulasi itu bahasa kasare artinya wani napa? Ngawur. Wani ngawur kowe kok dukung. Paham ya? Lah nak tawaduk sak keliru-kelirune jek apik. Tawaduk paling banter darani bodoh. Bodoh mek ngawur parah ngawur. Jadi bodoh mek ngawur parah napa? Ngawur. Bodoh iku jek apik. Wong bodoh sak Indonesia iku negara ora bangkrut. Tapi nek ana wong ngawur, uang negara dikemplang iku bangkrut kabeh. Jadi bodoh mek ngawur parah napa? Ngawur. Wong dadi petani lugu kabeh, wong sak Indonesia sik mangan. Tapi nek ana wong ngawur cara ngelola hasil panen, wong iso kelaparan kabeh. Ya, alhamdulillah dosen sing kula omongin terus tobat. Selama ini saya tidak pernah mikir kalau spekulasi itu ngawur, Bapak. Ya makanya saya bilang ya, spekulasi itu ngawur. Makanya saya katakan, tapi meskipun demikian terus kalau terasa, meskipun demikian, ya, Allah a'lamu bimuradi napa bidzalik. Ada awail suwar tertentu yang mudah ditebak. Terutama yang secara istikmali telah dipakai napa dari generasi ke generasi. Itu surat untuk Toha dan Yasin memang istikmalinya jelas-jelas ala Toha Rasulillah ala Yasin Habibillah. Apalagi siakul kalam mengarah ke sana.
Misalnya Yasin wal Qur'anil Hakim. Terus innaka ayya Yasin kan innaka sak temne sira Yasin. Berarti sak temne sira Muhammad iku laminal mursalin. Jadi bisa ditebak. Karena yakin bisa ditebak secara benar, tidak spekulasi. Makanya ulama-ulama secara istimali untuk Yasin dan Tuha berani ala Tuha Rasulillah ala Yasin apa? Hadibillah. Sudah demikian ada riwayat hadis sahih bahwa Nabi sering dawuh, saya punya nama banyak, anal Hasyir, anal Aqib, ana Yasin, ana Toha. Termasuk yang disebut Nabi anal Hasyir, anal Aqib, ana Yasin, ana apa? Sehingga sudah klop, artinya secara istimali ya memang begitu, siakul kalamnya juga begitu, secara riwayat juga mengarah ke kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbok niku dari segi makna. Terus niki dawuh pangeran ma anzalna alaikal qur'ana litasqa. Bahwa Quran dengan makna al-awamir wan nawahi ini nunjukno nak kanjeng Nabi njen tiyang waras tenan. Al-Quran dengan makna al-awamir wan nawahi, ada banyak perintah, ada banyak larangan. Tentu itu secara teori itu membebani Nabi, ya membebani Nabi. Ketika raja bertitah, masih barang itu gak penting. Itu bagi yang dititahi itu termasuk super penting. Misalnya raja kepengen rokok barang gak penting. Tapi bagi sing dikongkon pelayan tenan. Padahal mau merantuk rokok ya apa-apa. Tapi karena yang menyuruh napa? Raja menjadi sesuatu yang penting. Bagaimana sampean bayangkan seorang Muhammad yang berhadap-hadapan sama khitabe Allah Subhanahu wa taala. Kayak apa tersiksanya secara psikologi. Sehingga karena beliau secara psikologi tersiksa, segalanya itu dipaksakan ideal, ya, dipaksakan apa? Ideal. Sehingga dalam banyak riwayat Kanjeng Nabi nak salat ini ben dadi peringatan kangge sing terlalu khusyuk. Nak salat iku nak sikil loro sawangane jek enak-enakan. Apa meneh mbek slenden malah enak-enakan. Dadi ben serem ben seru mok sikil napa sih? Sitok. Go sawangane salat sikil loro iku sawangane jek enak-enakan. Lan ning riwayat-riwayat wali songo iku misale tipake tlacake Sunan Bonang mesti sikil sitok. Kadang ya ono takok. Gus jare iku panggonane salat kok sikile sitok. Mergo dhisik wis dadi tradisi. Salat tuh sing seru nek wis nganggo sikil napa? Sitok. Sikil loro gak seru, maksudnya itu biasa-biasa wae, paham? Lho niki tenan niku. Sehingga Nabi ben seru, maksudnya ben tambah heboh, tambah seru. Niku nunjukna ning ngarepe pangeran nak salat nganggo sikil napa? Wis pol kesel salat nganggo napa? Akhirnya mbek pangeran saking taate, saking kepingine untuk tawaduk kepada Allah segalanya serba spesial, termasuk cari paling susah. Akhirnya kalian pangeran dieling ora kudu ngono. Maksudnya salat kowe ora kudu. Lho nggih to kados bocah sing jenise khusyuk. Kowe iku nak sendake koyo nekek weteng tenan. Sing jenis khusyuk lho. Itu sudah otomatis. Nak jenis ra khusyuk ya sampe kukar-kukur. Paham? Lah Nabi ngoten sendake yo betek salat nganggo sikil napa? Sitok. Belum jumlah waktunya. Panjang sekali sehingga Allah sakit orang ngono maksud Quran tak turun ning kowe ora perlu litat abad napa bil ibadah mintu liqiyamika bi sholatil lail. Jadi sudah sholatnya panjang pakai hanya kaki napa satu. Ini sampean kula critani. Itu bagian dari tat ababima fa'alta. Nabi menyusahkan diri. Tapi lebih dari itu sebetulnya ngendikane para ulama dan ada ayatnya, maksudnya ada ayat Quran. Di luar itu ada masalah yang lebih urgensi, lebih parah. Bahwa ketika Nabi mendapat wahyu untuk dakwatun nas ilallah, supaya manusia itu baik, supaya manusia itu soleh, itu Nabi tersiksa betul. Karena Nabi harus kayak mendapat amanat menyelamatkan manusia. Cara agama Kristen menyelamatkan domba-domba sing napa? Tersesat. Paham nggih, nah cara terminologi Kristen itu darani sampean-sampean domba-domba sing napa tersesat. Semua nabi tentu ingin menyelamatkan napa domba-domba sing napa. Lah adalah sing paling tersesat itu paman-paman yang pusing. Jadi kayak kiai di partai paling balela alumni yang pusing. Paham ya? Wong paling pusing nak dilawan keluargane napa? Piyambak. Akhirnya nabi mulai frustasi.
Karena beliau itu karirnya seorang nabi, penyelamat umat dari kesesatan. Nah paling sesat itu donatur ya Abu Thalib. Meleset Abu Thalib, Abu Jahal, Abu Lahab, pamane kabeh pusing. Itu sing disebut la'allaka bakhi'un nafsaka. Mungkin mat kowe iku frustasi nganti ngrusak awakmu dhewe. Mereka Allah yakunu napa mukminin karena mereka tidak iman. Bahkan yang tidak iman itu keluarga besar beliau. Karena Nabi bingung. Mulane kula nu sering kanca kula sing alim tak kandhani, iki nek dadi kiai ku aja tenanan. Pokoke ngomong Islam iku apa? Ya Islam iku salat. Salat 5 iku Islam. Wis ngono tok, ora usah ngomong liyane. Lah kok saged. Nek ora rasane dadi kiai, sampeyan nak santri ku nak khusyuk ning pondok ku semangat. Salat qobliyah, ba'diyah, saronge yo mlicit, klambine takwa mlicit. Sampeyan nek SD mertua ta bapak katokan cekak kapok. Lagi ora rasane ndekne ngomong aurat jebule di mertua katokan cekak. Lara. Mulane kula termasuk kiai sing sangat mengharamkan khusuk nemen-nemen. Itu enggak prospek. Itu enggak prospek ke depan. Bahaya itu apa? Bahaya. Bagi keberlangsungan kebersamaan apa? Bahaya. Rata-rata kita mondok, kita jadi orang soleh itu kan dari keluarga awam. Kowe ora usah anut kiai-kiai sing mbah-mbahe wis kiai di pondok, iku ora masalah. Bapake wis sarungan wis lambenan takwa. Tapi kita itu Islam anyaran, ora usah repot. Nek takoki Islam yo apa iso salat 5 wektu. Lah sing diharamno apa ya zina mateni wong. Lah nak bengok-bengok ning dalan ora apa-apa, pokoke. Mergo kadang kita punya orang tua sing rezekine kok maklaran sepeda, kok maklaran ontek. Dan rezekine kok cangkeme. Lah nek misale dari awal ngomong-ngomong, fal yakul khairan aw liyasmut. Bapak menang mati wong rezekine kok maklaran. Paham? Jadi pribumisasi Islam dengan hitung-hitungan teknis itu penting. Napa? Kanjeng Nabi mawon tahu meriang gara-gara ndekne nyaratno ideal. Nyangkone nek dadi nabi terus sukses ndak wae paman-pamane. Malah sing balelo sinten? Paman-paman. Meriang Nabi, ruwet. Wes ngono sing tertarik gembel-gembel kaya karen Bilal, Ammar, Suhaib, kira-kira sing tertarik. Akhirnya pengikutin Nabi ya pengangguran-pengangguran sing nasibe ora jelas. Ngomong sing nasibe jelas gak tertarik. Ning dinggon wong mapan mbek gerakan tertentu ora tertarik. Kowe saiki sugih di dhuwit miliaran, perusahaan gede, ora tertarik demo senturi. Wis mesti niku mbok kritiso ora tertarik. Gawane wong mapan ora tertarik, nggae demo-demo reformasi gak tertarik. Meskipun ya banyak juga orang-orang mapan sing tertarik meluruskan, tapi kan lewat parlemen atau lewat media. Nak demo tetap mikir ini. Mobil gak AC ora kuat meneh ning lapangan. Mungkin peka sama-sama ingin menunjukkan dukungannya, tapi nak wong sugih tetap lewat parlemen, lewat media, nulis ning koran. Wis demo aja untuk tulisan, artikel ya dibayar. Niku rada badi. Itu sudah sunnatullah. Ya kalau cerita. Dan yang paling berat dialami Rasulullah juga Sayyidina Ibrahim, juga semua nabi. Niki ben dadi peringatan kangge jenengan sing dadi tiyang saya. Niku ndak mesti keluarga. Nabi Nuh di bojo sing balelo. Nabi Ibrahim di bapak sing balelo. Nabi Nuh duwe anak sing balelo. Nabi Muhammad duwe paman-paman sing sebagai orang tua. Mergo Nabi sudah tidak punya bapak yang balelo. Paman penting, ora paman gak kanggu. Mungkin kalau kita punya bapak kandung, itu paman balelo ora masalah karena kita hanya berhubungan dengan bapak. Kanjeng Nabi boten paman yang berposisi sinten? Bapak. Dadi susah tenan. Nanti kan ada di kiai alumni balelo. Iku ora usah susah, iku biasa, iku ringan, iku cek napa? Ringan. Misalnya ke instruksi PKB kok santri meleset P3 atau instruksi P3 meleset PKB itu ringan sekali, sangat apa? Sangat ringan. Karena semua ujiannya Nabi itu mesti ada internal sing balelo. Kayak apa susahnya Nabi? Dia punya istri yang balelo. Nabi Ibrahim Azar bapaknya. Nabi Muhammad paman. Akhirnya mereka tersiksa, hampir frustasi. Secara naluri basariyah hampir frustasi. Terus ngendikane Allah Ta'ala, jangan. Risalah itu bentuk komunikasi antara hamba dan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jadi tidak ada presentasi atau tidak ada target untuk bahwa supaya mereka iman semua itu tidak. Jadi gampangannya risalah ben suara Allah didengar, bahwa aturannya Allah harus didengar. In alaika illal balagh, bahwa aturan Allah itu harus napa? Didengar. Mulane kesunatane para ulama, para pakar, para intelektual harus ngomong terus. Kebenaran meskipun enggak dilakukan itu harus diomongkan terus. Sekali kebenaran didiamkan, entah itu atas nama liberalisasi atau demokrasi, maka Allah akan mencabut barokatul ardi dan pasti akan terjadi prahara besar, pasti terjadi kiamat. Dan itu naudzubillah min syarri napa? Kebenaran itu harus diomongkan terus. Kita harus ngomong terus. Saya itu pernah debat kusir sama seorang profesor, pernah debat kusir sama seorang kiai yang tawadhu. Saya bilang gini, seorang ulama itu dono unsur premane, kudu ngomong terus kebenaran. Wes ora ono wong ngandel lah, pokoke ngomong terus. Ora perlu ono wong ngandel, wes keliru lah pokoke ngomong. Begini, saya punya hadis sahih dari riwayatnya Imam Ahmad. Inna Allaha ta'ala la yanzi'a barakatal ardi hatta la yuqala fil ardi lizalim antaz zalim. Allah tidak akan mencabut barokatul ardi sampai di bumi tidak dikatakan pada orang zalim antaz zalim. Sekarang begini misalnya, contoh paling mudah yang kita mendapat berkah. Contoh paling mudah kita mendapat berkah dari contoh ini. Sebetulnya atas nama etika Jawa, etika Jawa. Kita nak ditonggo lonte, iku sawangane secara etika wis urusane dhewe-dhewe. Ora usah mbok omongno iku lonte, sundel, sembah kono. Tapi barokahnya kebenaran bahwa orang nakal harus kita katakan sundel lonte. Itu kelontean dan kesundelan akan tabu terus selama orang masih ngomong untuk lonte itu sundel, untuk orang BTS itu lonte atau sundel. Artinya apa? Orang masih jijik atau merendahkan derajat mereka yang berprofesi sebagai lonte atau sundel. Dan ini baik bagi agama, bagi keberlangsungan moral, karena masih ada yang menjijikkan proses-proses yang salah. Meskipun kita sebagai ulama, sebagai tokoh masyarakat, tentu mereka kita kasih ruang taubat, juga kita kasih hak-hak sebagai martabat, sebagai manusia. Tapi kita tetap akan bilang bahwa itu namanya lonte, sundel atau apa. Ini rungokno tenan. Sehingga apa? Dengan posisi masyarakat yang merendahkan derajat atau yang berprofesi lonte, orang inginnya itu dagang secara baik-baik. Orang inginnya jadi PNS secara baik-baik. Orang inginnya dapat uang lewat ternak secara baik-baik. Karena mereka tidak mau resiko ngambil profesi cari uang yang resiko dihujat masyarakat. Baik. Bayangkan nanti mungkin di era anak cucu kita, orang yang lonte, yang sundel dibahasakan itu hak asasi. Sehingga orang mungkin generasi anak cucu kita sudah tidak ada istilah lonte sundel. Setiap perilaku sosial dianggap hak asasi. Dan itu awal dari tidak ada agama. Awal dari tidak ada agama. Karena kemudian sing ternak ya hak asasi, sing lonte dianggap hak. Itu bahaya sekali bagi keberlangsungan agama dan moral, dan negara juga nanti repot. Artinya apa? Sebetulnya sifat-sifat anarkis masyarakat, anarkis dengan tanda kutip anarkis terutama dalam perkataan, maling darani maling, lonte darani lonte, itu menolong agama. Karena dengan stigma, dengan pelakupan masyarakat sing jelek, perilaku ini terdianggap jijik. Dengan dianggap jijik, agama bisa jalan. Artinya bisa jalan ngeten nggih. Karena si A yang lonte itu dihujat masyarakat, yang lain-lain nggak pernah ingin cita-cita jadi lonte. Sehingga masyarakat akan, bahkan mungkin anaknya lonte sendiri, karena tahu nasib ibunya dihujat, juga bercita-cita tidak jadi nopo lonte. Coba kalau tidak mendapat hukuman dari masyarakat, ibuku begitu juga tidak ada apa-apa. Paham ya? Makanya lonte dan apa akan subur di masyarakat yang sudah tidak peduli dengan nilai-nilai ini. Misalnya di kota-kota besar atau di kawasan lonte. Karena sesama lonte saling tidak mengatakan tabu. Makanya aman. Lalu itu kalau terkenang hadis riwayat Ahmad. Allah tidak mencabut barokatul ardi sehingga orang-orang zalim tidak dikatakan antas. Itu bahaya sekali kalau kita sudah tidak peduli terhadap itu.
Nah, risalahnya Allah kepada Nabi Muhammad itu sing penting bahwa benar dikatakan benar, salah dikatakan salah. Tidak harus gol, tidak harus apa? Gol. Misalnya begini, saya sebagai ulama akan ngomong terus kalau riba itu haram, bunga bank itu haram. Meskipun pakar-pakar ekonomi, pakar perbankan akan mengatakan hil sing mustahil, sebuah sistem keuangan tanpa apa? Tanpa apa? Bunga, tanpa bank, itu muhal. Tapi kita sebagai ulama harus ngomong terus, riba itu haram. Saya tuh pernah ketemu sama orang yang membidangi perbankan. Pak Bahak, saya akan ngomong terus kalau bunga itu penting, karena itu harga mati dalam sistem perbankan. Ya saya bilang, saya akan ngomong terus.